rendah nggih. Fi talabid dunya ukubah. Cukup dianggap sebagai kehinaan atau cukup dianggap sebagai siksaan kehinaan mencari dunia. Kita mencari dunia sampai menghinakan dirinya. Karena dunia itu kan dirose nopo. Kemarin nggih wonten dunia niku lebih lebih rendah timbang bangkene hewan kemarin nggih. Indallah nggih. Tapi kalau kita niki mencari dunia dengan merendahkan diri, merendahkan diri, niku dianggap nggih cukup sebagai siksaan bagi orang tersebut. Misal nggih waliyadzubillah, misalkan kita niku atau ada orang kudu kerja ngingwe babi misalkan, kerja nang luar negeri nggih. Kudu masak babi padahal nggih jelas babi yo haram dipangan, tapi dia masak malahan digawe majikani. Ngoten niku lak cukup sebagai kerendahan atau siksaan bagi dirinya pada dasarnya, karena dia merendahkan diri untuk mencari dunia, merendahkan dirinya iki Islam kok dadi babu misalkan gitu. Maksudnya babuhe wong non muslim, terus babuhe wong Islam ya gak apa-apa, ngoten nggih. Istilah babu lek cara bahasa halusnya kan pembantu gitu. Tapi lek anggapane wong non muslim lek nang anu kan nggih ngomongnya ya babu pada dasarnya. Jadi wong Islam itu kan mboten asal merendahkan diri. Lek bekerja jadi pegawai mboten masalah. Guru pabrik gak apa-apa. Tapi lek dadi pembantuwe, ngoten lho nggih. Pembantu niku ya sing ngumbah misalkan nggih ngumbah lempake yo ngumbah nuwe ngoten lho nggih. Masakno babi. Meskipun entuk duit gede pada dasarnya. Mulai nang Taiwan lah iso untuk duit gede ya, nang Hongkong. Tapi kerjane ngoten. Lek wong lanang insyaallah nggih mboten nggih. Wong lanang umumnya gak masak kan. Wong lanang paling dadi napa niki? Bukan kebun, sopir nggih, pegawai pabrik dan lain sebagainya. Bukan masalah. Tapi semisal jadi pembantu nggih, pembantu. Niki dari sisi merendahkan diri ya, merendahkan diri. Maksudnya kalau yang ngoten itu cukup sebagai siksa. Atau lewat tiang golek dunyo tapi mboten sholat, golek dunyo to tapi gak gelem poso. Alasannya golek dunyo, padahal nggih cukup punan. Golek dunyo nggih duwe wis akeh tapi sik nyolong tek wong, mboten lho. Lalu duwe nggih kuwat. Niku pada dasarnya siksaan bagi dirinya. Ya bentuke mawon lek teng donya bukan kaya enak. Pintule nang ndi karek gesek sret langsung budal nggih. Pin tuku napa kantun nganu tok entuk. Tapi pada dasarnya nggih kerendahan bagi diri. Dapat siksaan di akhirat. Sedekah mon mosok diterima. Ngoten lho nggih. Nek sampean sedekah gawe dhuwit haram, niku cara anuan kan gak diterima. Nek sampean dhuwit haram niku istilahnya kan mboten sedekah kan pada dasarnya. Ya kewajiban diberikan pada fuqara masakin. Semisal memang ada uang yang haram, semisal. Maksudnya khusus duit haram niku ngoten lho. Niku lek sampean kena wong aja sampean ngomong iki sedekahku, misalkan lho ya. Semisal memang duit haram lho ya. Tapi nggih kewajiban untuk diberikan pada masalihul muslim. Soalnya kita sedekah istilahnya gitu, memberikan sesuatu ke barang haram kita roh haram gitu, cara pahala gitu Kak didapat. Lek sing dikei wallah kan karo, lek karo nggih hukume ya karo, ngoten lho nggih. Sing dikei dari sisi hukum lho. Cara wonten kita misalkan dikei makanan bakso dipangan, mboten semerap wis mlebu weteng. Mari mlebu weteng baru diwara mbek sing duwe, atau kita tahu kalau bakso ini ternyata wonten campuran dedene atau campuran apa tikuse misalkan ya, atau campuran nopo misalkan, baru roh sing dipangan iki lho nggih. Sing dipangan memang
ada semacam niku cara ndek weteng kan yo apa kate muntahno kan mboten saged. Sing waune halal tapi karena roh nggih, semisal sik durung ditelen nggih wajib di muntahno malih dikeluar. Nek pas roh ketika tahun niku pas ditelen, pas dikunyah. Wis pokoke lek mados donya tok nggih, tapi ninggalno anu niku cukup dianggap sebagai siksaan bagi orang tersebut. Wa kafa bidzulmi hatfan li sahibihi nggih. Wa kafa bidzulmi hatfan li sahibihi. Cukup nggih napa? Kerusakan bagi pelaku kedzaliman nggih, cukup sebuah kedzaliman niku dianggap sebagai kerusakan bagi pelakunya. Nah, karena orang sing berbuat zalim niku di akhirat nggih di nopo peteng kasarane kali Allah dibales. Kira si Imam sapa niku Hatim Al-Asy. Imam sapa niku? Iku dosa sing paling ya kira beliau nggih dosa sing paling angel di atau paling cepet kira sing dosa paling cepet nyabut keimanan lek gak ditobati niku kira berbuat zalim pada orang lain. Kira sih ini gak gelem tobat bisa jadi kita terus sampai Allah kan mboten angsal ngerasa aman masih sampean ngaji terus ngeten Ramadan kok ndek mulai nang omah darusan nggih mulai sholat niku pada dasarnya kan tidak boleh merasa aman. Wah aku pasti husnul khotimah ngoten lho ya. Aku pasti niku kita harus tetap waspada ngoten lho. Kita harus tetap merasa takut min makrillah. Dalam arti nggih kita waspada terus. Lah wonten Natalan aja teko nang gereja e. Ngoten. Lah wonten napa nggih kira-kira atine niku rada tertarik nang sing mengeluarkan teko Islam nggih ndang-ndang di pindah nggih. Sampeyan delok channel YouTube napa misalkan nggih. Niku ndek channel e niku koyok-koyok omongane alus apik tapi ngejak nang luar Islam misalkan nggih. Lek atine kita moro-moro krasa, ngoten lho nggih. Krasae rada kate katut nggih, ndang aja didelok. Kita kedah waspada. Sampeyan delok napa iblis pinten taun ngoten lho nggih. Bukan pinten taun nggih, pinten ewu taun nggih. Nyembah Allah ya dadi ambahe Allah intine nggih. Nah, tapi ngelakoni salah langsung kufur terusé dilaknat sak terusé. Kalau sampean nate ceritai sapa Bal'am ya wali tapi niku lek cara cerita lah ngoten nggih wali tapi pada akhir hayat tersesat. Ya billah. Wonten kanca Imam Fudail murid Imam Fudail bin Iyad. Murid padahal pun tingkatan makrifate nggih wis dhuwur tapi pada akhir hayatnya nggih tidak napa jenenge gak gelem ngucap syahadat. Bahkan ngomong ana bariun ngoten terus. Aku bebas kok syahadat niki kasarane ngoten. Gak gelem ngomong. Gara-gara terus akeh namimai sering hasud ngoten niku terus nggih hasud nang koncoe nggih namimah nggih sehingga pada akhir hayate dosa-dosa sing kaya ngoten niku dosa kan ngoten lho menyebabkan dia tidak matine ngoten lho nggih matine kafir. Kan berarti namimah hasud lak zalimah ngoten lho. Cukup kaya ngoten niku sebagai kerusakan bagi si sahibe pelakunya. Wa kafa bidzambi aron lil mulimmi bihi. Cukup dosa, cukuplah sebuah dosa niku sebagai aron, sebagai pencela, sebagai yang mencambuk, sebagai yang menghina bagi orang yang melakukannya. Cukup perbuatan maksiat seseorang atau dosa yang dilakukan seseorang niku cukup dianggap sebagai cacat ataupun kerusakan cacat yang dialami oleh dirinya, kerendahan yang dialami oleh dirinya. Nah, karena pada dasarnya kita niki menghamba pada Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Lek cara sampean misalkan nggih enggak ada bos nggih, terus sampean niki
dikengken fotokopi, ternyata gara-gara sampean fotokopi ini rusak misalkan, fotokopi sampean tendang-tendang gitu. Padahal aslinya gak oleh ditendang, wonten tulisannya dilarang menendang misalkan ya. Tapi sampean tendang-tendang sampai rusak. Cara sampean lah pada dasarnya wis isin atau sampean sing gak ada kerja di kantor misalkan. Bebasnya kongkon gawe proposal, ternyata proposalnya moro keliru kan gak izin. Berarti kan melakukan suatu kesalahan. Kerjaannya niku keliru, yang digarap niku salah kabeh misalkan. Cara ngoten lah isin. Cara hambai kita niki dadi hambai Allah, maksudnya cukup ngoten, cukup sebagai rasa malu tadi yang menghina ketika kita niki melakukan dosa. Itu cukup sebagai penghinaan. Karena pada dasarnya orang niki nggak akan malu pada tuannya seandainya dia melakukan perbuatan tersebut. Seandainya seandainya kita ngombe khamr padahal kali Allah dilarang. Seandainya ada orang ya kita seandainya ada orang ngombe khamr gitu misal. Padahal kali Allah niku dilarang. Cukup meskipun wonge niku gak jungkel nggih. Meskipun wonge gak napa gak tabrak nopo misalkan. Wonge niki gak nyemplung nang pundi-pundi. Gak loro gak nopo. Cukup nglakoni ngombe tok niku cukup sebagai penghinaan bagi dirinya sendiri, sebuah kekurangan yang dia miliki, yang pada akhirnya nanti nggak dimintai pertanggungjawaban. Nah, di intinya leteng mriki kan kita digengken seneng nang kebaikan nopo mawon. Man seneng nang ngaji, nggih seneng sholawatan, nggih seneng sholawate ojo seneng joget tok, ngoten lho nggih. Ojo seneng mek lagune tok. Ojo seneng napa? Mek ayune sing nyanyi iku ya misalkan ya. Bila di Malang lanang-lanang biasa ya. Vokalis ya. Dia seneng kebaikan apapun, ngoten lho. Paling enggak seneng di hati, ngoten. Jenenge tiyang seneng di hati kan nggih, lek iso dilakoni, lek mboten ya gak akan menghina perbuatan tersebut. Mantarokal jazma dirasi beliau terus saya kola, beliau mengatakan waqala mantarokal jazma lil wahmi fawa ahmak wa man aqama ala syak ma imkanil masir ala yakin fawa akhraq. Siapa yang meninggalkan al-hazm lil wahmi, sesuatu yang jelas pasti nih atau mantep di hati nih gara-gara al-wahm, gara-gara sesuatu prasangka bahwa ahmak, maka dirinya adalah orang yang ahmak, orang yang dungu. Barang siapa yang aqoma terus menerus atau melakukan sesuatu berdasarkan keraguan-raguan, padahal dia niki mampu untuk yakin, maka dia niki akhraq tirose, orang yang paling bodoh, paling bolong anu ya. Maksudnya orang yang meninggalkan sesuatu yang pasti ya untuk mencari sesuatu yang gak pasti intinya. Itu kan dia dianggap suatu kebodohan, nonton. Di ngarep sampean wonten mangan sahur misalkan wonten buka nggih. Menang masjid tambah wong di masjid digawe segoe iwake tempe ketepaan ngoten nggih. Ketepaan nang sampean. Tapi sampean delok teko ado ana iwak ayam misalkan ya. Sing pasti nang sampean niku tempe niku. Iki misalkan saja. Tapi sampean berharap sing ayam sing waduh, lek cara diukur itu gak kira tutuk nang ini. Jadi cuma prasangka kan iso ae ngoten sampean pisahkan di hati. Iso ae ngen takmir masjid iku karena kenal nang aku moro wonge njupuk sing ayam siji digawa nang aku. Tempene gak sampean trimo, ditolak misal. Gara-gara sampean tolak karena jumlah jamaah akeh. Segoe entek kabeh sampean lak gak kumanan. Pada dasarnya lah koyok ngoten lho ya. Jadi lek sampean duwe sing pasti atau lek wong kawin ngoten iki ya biasa ya. Ana siji pasti nggih, duwe calon telu sing siji pasti, sing wayu dhewe niki sik koyok ragu-ragu nggih. Tapi sampean sik ngejar sing ayu dhewe, kemungkinan sing iki ya gak entuk, iki gak entuk kabeh. Bisa jadi nggih. Karena goleke sesuatu yang ndak pasti ngoten lho. Sing waham hanya masih prasangka saja. Bek menawa bapake gelem nang aku misalkan ya. Bek menawa nggih bapake moro
seneng nang nek sampean tahu koyo ngoten lho ya. Sing anu lak wis rapi kabeh ya. Kali iki tok ya. Kondang itu ya. Solihah nggih. Ngoten kira-kira. Tapi lek beliau niki pada dasarnya kan ngomong akhirat. Kayak kita wis kaya ngoten niku lho. Ana tempe yo pangan tempe, yo aja golek sing kurang pasti dhisik. Sing pasti niki dipangan ken ono rezeki lain nggih, yo ditambahi ngoten lah ya. Atau kayak wau nggih. Berarti yang gak ada kerja kan nggih saged kayak ngoten nggih. Sudah punya pekerjaan pasti tapi dia memilih yang kira-kira tok lho ya. Ya meskipun kita niku harus husnudzon nang Allah, ngoten lho nggih. Husnudzon nang Allah dalam segala macam kondisi. Waman aqama ala syaki, siapa yang niki melakukan sesuatu tapi dasaran itu ragu-ragu padahal mampu yakin, niki wong sing gak kena. Contoh misalkan kita niki melakukan sesuatu nggih. Kita niki mau makan sesuatu. Kita mboten semerap nggih. Sing 02 ndek kartan napa ndek tumapel nggih. Niku halal apa enggak? Kok akeh wong sing dodol kudungan misalkan lho nggih. Sing tuku kok yo gawe kopiah, misal tok niki lho ya. Sing anu ngeten nggih. Semisal mboten semerap. Nah, kita nek kula semerap haram mboten ya. Semisal karo halal harami. Moro-moro kita niku karena ragu-ragu iki halal apa enggak ya? Karena sing tukan wis halal ngoten misalkan. Moro zaman pangan. Lho koyo ngoten niku lho nggih. Padahal dia mampu untuk yakin. Yakine ya napa? Lek garo nggih kudu buka kitab maneh misalkan. Ngoten lek dia mampu buka kitab ngoten lho. Lek mboten mampu nggih takon nang wong sing ro ngoten. Di sekitarnya ada orang yang tahu ngoten lho. Tapi mboten dilakoni, dia tetap dalam keraguan-raguan bahwa akhrab ngoten. Atau lintu-lintu wis nggih masalah manganan, nggih masalah nopo ae. Masalah salat, puasa, zakat dan lain sebagainya pun nggih saged masuk niki, ngoten lho. Kalau dia ragu-ragu, mampu yakin, gak gelem takon, sing penting Allah lak Maha mengetahui ya, ngoten misalkan. Sing penting Allah lak Maha pengampun. Sing penting sing ro ibadah iku nggih mek Allah tok. Jadi aku nglakoni ibadah kaya apa ae sak karepku. Sing nrimo Allah kudu awakmu, ngoten nggih. Wonten ati yang ngoten nggih. Dielingno napa kon baso wajah gak lengkap nggih. Kon maca anu, sing penting lak Allah ngerti atiku kok. Niat Ramadan lek biyen nggih. Ramadhani sing penting Allah kan roa maksudku, ngoten misalkan. Kayak ngoten niku nggih. Terus dalam ragu-ragu semisal nggih. Gak gelem takon, padahal ono sing ditakoni, ngoten lho nggih. Atau dia niki sudah punya ilmunya, mek lali, enggak ada kitab. Nggih. Terus iso buka-buka seandainya. Tapi gak gelem buka. Niku berarti kan lebih dungu kasarane. Jadi maka kan lek kita niku ragu-ragu kali syariat kan digenggen menghilangkan keraguan-raguan tersebut. Taman sholat nggih karena akeh pikiran nggih angsal pas ngadeg rakaat ketiga misalkan kita niki ragu-ragu iki rakaat kedua apa ketiga. Asline ketiga ngoten lho nggih. Mek kita niki gak yakin, ragu-ragu. Niki kedua apa ketiga. Kali syariat niku disuruh untuk memutus keraguan-raguan tersebut, ambil yang yakin. Jadi gak oleh sampean pikiri maneh kasarane. Ojo dipikiri iki kedua apa ketiga. Ya wis iki kedua, ngoten tok lho. Karena ragu-ragu wae. Mboten usah sampean pas mari ngadeg kedua ketiga di hati lho. Kedua ketiga. Mboten karena ragu-ragu kita ambil yang yakin. Wis dua. Ngoten. Tujuane setane cek grompong istilahnya. Setane niku cek isin kasarane. Yang dirose ngoten ya, nopo cara ngoten lak gangguane setan. Setan yang membuat hati seseorang ragu-ragu. Lah cek gara-garaku, dia wis ambil yang yakin.
Zaman wudhu barang kan ngoten nanti. Iki basuhan kedua apa ketiga? Iki wis mari apa guru? Ya wis ketiga berarti. Kedua. Ambil yang paling yakin. Paling yakin kan dua. Ngoten nanti. Lintuhe nggih kaya ngoten. Sampeyan nemu hewan anyar nggih. Hewan niki kaya wedhus tapi sampeyan delok kok ana taringe. Nggih. Sampeyan ragu-ragu, halal apa enggak iki? Ngoten. Tahu sampean tahu ro kelinci, kancil ya. Nah, sampean nemu kancil nggih, terus sampean delok kancil niki ana taringe, ana siunge. Ngoten lho nggih. Kancil sing lanang nggih atau sing anu kan ana siunge. Terus sampean ragu-ragu, iki halal dipangan apa ndak? Model wajahe kaya wedhus nggih awake, tapi ana taringe kaya kucing. Kita mboten semerap. Nggih. Ya berarti yakine napa? Ya yakine niku gak oleh dipangan dhisik. Ngoten. Ya berarti aja dipangan. Ngambil yang yakin. Sampai ragu-ragune hilang. Jika hilang-hilang ya wow, tetap ngambil yang teryakin mau. Iki lek gak semerap. Atau sampean di masjid ngoten lho, sandal sampean niku padha mirip ambek sandale wong liya. Kan iso ae ragu-ragu. Boleh sing apik ragu-ragu iki tak apa enggak. Iku yakin kudu tak sampean. Sandale kita wis apa bukiyen ya wis akeh bleduke, akeh tanahe ya. Mek mereke tok padha. Penganuan kita niku lek ono serupa nggih. Zaman pas nang parkiran terus ternyata helm niku serupa ambek tek wong liya. Niku kudu ijtihad dhisik kasaran. Kudu digoleki dhisik, dieling-eling. Aku duwe helm niku ono tanda-tanda apa enggak? Kudu dieling-eling dhisik. Lek wis jelas oh sing iki, ya berarti niku bisa ditahu. Ojo sampai ragu-ragu. Maksudnya lek wonten ragu-ragu harus kita cari yang yakini. Maksud beliau ngoten mana apa malasak ma'imkanil masir lagi bahwa akhrof. Pun dite nggih. Pokoknya bahas dunia-dunia otot nggih. Waqala nggih beliau juga mengatakan. Mungkin bahas wong alim niki. Wa yang bagi ayatul kalamul alim billah ma'a amatil mu'minin ala salasati umur. Seyogyanya kalami orang yang alim nggih, orang yang tahu Allah nggih. Niku hendaklah berputar nggih pada 3 hal. Tapi kalami wong alim pada umumnya orang mukmin. Maksudnya orang yang alim billah kalame niku saged tae kalam yang membingungkan orang. Ngoten. Atau lek sampean nggih. Ayo Hamid ngeten misalkan nggih. Mulang arek cilik nggih. Arek cilik niki diulangi arek sik tas ngaji umur 3 tahun atau 5 tahun misalkan nggih. Kurang tahu ngaji. Moro-moro langsung diwarai hukum ikhfa syafawi anu ngene. Arek kan ditambah bingung, gak iso, gak paham kan. Ngoten lho nggih. Kan gak ngerti. Nah, yen balike kan kita ngomongi menungso niku sesuai kadar akale. Ngoten. Kaya mungkin penceramah barang ngoten niku ya. Bahas apa biasane mikrot senang langit misalkan ya. Bahas ngeten. Niku cara akale menungso kan saged gak ngotot. Ngoten. Maksudnya wong sing mboten nate belajar ilmu kaya ngoten nggih. Sing dimaksud iku apa anu kan akale mboten ngotot. Jadi tirose musonef ngoten. Kalami wong ngerti nang Allah ambek wong awam niku harus berputar 3 hal saja. Yang awal nopo at-tadzkir bin ni'am. Dia mengingatkan akan nikmat-nikmat Allah. Watani ilzamu ta'ah. Yang kedua niku menetapi ketaatan. Ngomongin niku ngomong taat. Sing pertama ngomongin niku ngelingno nikmat. Nggih. Iki nikmate Allah alhamdulillahirabbil alamin nggih. Ayo ojo lali maca bismillah misalkan. Ramadan ngeten ojo lali niat nggih. Wis niat apa durung misalkan nggih. Atau napa?
Ya enak sampean kerja ngene wis duwe kerja ngene kan cek nyukuri nikmat misal nggih. Terus duwe keahlian nggih. Nah, timbang aku keahliannya longgo tok misalkan nggih. Sampai nyekel komputer, sampean duwe keahlian ngene misal. Iki misal tok lho ya. Yang kedua ilzamu ta'at nggih. Kalamati yang alim billah nggih. Niku napa? Berputar antara netepi taat. Nggih wau salat, poso, zakat nggih atau taat nang wong tuwa nggih. Gak nyakiti wong dan lain sebagainya nggih. Wa talih ijtinabul maksiyah yang ketika menjauhi kemaksiatan. Fa kullu alimin akhadha yatakallamu ma'al amah bi ghairi ma yadkhulu tahta hadhihi thalatha wa fattan. Setiap orang alim yang berbicara kepada orang awam bi ghairi ma yadkhulu dengan sesuatu yang tidak masuk di bawah 3 hal niki, maka fahuwa fattan, dia niki termasuk ahli fitnah. Fattan itu fathan ya, fattan niki ya. Fattan niku tukang-tukang orang-orang yang banyak memfitnah. Ya kaya misalkan nggih ngaji ngeten mara kula bahas apa nahwu misalkan anu ini sampean gak paham gak nopo kan ya gak masuk ngoten lho nggih. Atau misalkan niki sing sebut fatan ngeten iki ranane nggih akidah. Teng akidah niku kan ada beberapa hal yang seyogianya cuma diketahui oleh pelajar ngoten. Pelajar ambek guruwe. Nggih. Men sing tau belajar tauhid lah ngoten nggih. Semisal kalam ngoten lah ya. Niku gak patut untuk disampaikno nang wong awam. Karena lek wong awam niku krungu misalkan niku akan membuat dia niki dadi tambah ahli bid'ah atau dadi nyeleneh pikirane ngoten lho nggih. Atau dia niki dadi nggih wong gak genah kasarane ngoten. Gara-gara diwarai A, B, C dan lain sebagainya. Jadi lek acara akidah misalkan atau nggih peke wonten niku misalkan nggih. Alhamdulillah lek kita kan diurut ibu yang nggih ngoten ya. Peke wis digoleki sing jelas-jelas jelas. Lek nyampe nang wong kan sing jelas ah. Maksudnya sing jelas-jelas sahih nggih. Tau sing anu nggih. Mboten langsung disampaikno kabeh. Ndek ono iki jarene iki ngene, jarene iki ngene, jarene iki. Lah kan saged dadi fitnah bagi orang-orang. Nah zaman YouTube ngeten iki nggih. Wong alime ngomong nggih, terus sampai netizene di tugel-tugel. Suarane diketok digabung dadi siji, diketok digabung dadi siji. Iso-iso ngomong babi haram, babi halal, ngoten ya. Pertama bahas babi haram ngene-ngene, terus ono bahas halal ngono ya. Diketok babi, kesimpulan babi halal ngono misalkan. Kan nggih bahaya, ngoten lho. Semisal pokoknya bahas terlalu cara akidah niku terlalu jero ngoten lho nggih. Bagi orang yang tahu lek bahasa tentang tiang awam nggih saged dadi tukang fitnah. Lek bahas semacam fikih ngoten terlalu akeh sing dianu padahal dirinya niki mboten ahli. Bener-bener ahli nggih. Kan nggih saged dadi fitnah bagi orang di sekitarnya juga. Kita mazhab Syafi'i mohon gak apal. Menapa lah Safinatun Najah lho, apal. Ojo sing lintu-lintu. Sama wonten tok lho Safinatun Najah tipis lho ya. Apal napa enggak? Go Faruk ngeten iki ono program apalane ora piye. Nek pondok iki. Paling zubat iki. Ngoten nggih. Nah, mazhab kita sendiri saja belum kok sih ngotek mazhab liya. Sing aneh-aneh. Bukan kita niki fanatik teng mazhab nggih. Kita fanatiknya teng Allah kali teng Rasul. Tapi saat jalan untuk kita niki fanatik teng Allah dan Rasul niku kita mboten saged mikir dhewe. Kita niki melok
ulama yang sudah memikirkan nggih wis ijtihad dengan segala kemampuannya, kita ikut niku. Saman kate ijtihad dhewe nggih sampean goleki perawi hadis iki sapa, wong iki jujur apa ora jare sampean, ngoten. Jare sampean wong iki iso digawe hujah apa ndak, ngoten lho nggih. Hadis sing niki aku entuk hadis teko ya iki teko iki teko iki. Oh hadise sahih iso tak gawe hujah. Yen Qur'ane barang ngoten ya. Qur'ane ayate iki. Oh iya iso. Secara nahwu balaghah anu dan lain sebagainya. Kan kita mboten mampu. Karena gak mampu nggih taklid. Lek kita niki taklid jenenge wong manut nggih kaoleh macem-macem. Maksudnya mboten angsal moro-moro rono nggih. Kecuali lek sampean wis niat nggih belajar terus taklito sing temenan ngoten. Mboten masalah, penganuan kita mboten masalah. Guys pokoknya niku lek kita niku ngomong nggih sesuai dengan lek bagi kita nggih, kita niki kate ngomong al alim bila kenal dengan Allah sak kenal-kenale kan nggih. Alhamdulillah beriman, ngoten lah ya. Tapi damel kita niki kan damel pelajaran damel kita nggih. Lek ngomongi wong sesuai dengan kadar akali wau. Ngoten nggih. Zaman lek ngomong yang awam ya gak iso koyo ngomong kali yang di kuliahan atau arek pondok ngoten niku ya. Faruk ngeten iki lak tau mondok ngene pondoke paling diomongi napa nahwu A B C tingkat dasar sampai tingkat dhuwur nggih kan diwuli ngeten sampai ngeten nggih. Tapi prakteknya kan pas dijogo ngoten ya. Gak kira iso ngomong kabeh sing dipelajari di sekolahan langsung di pondok niki langsung disampaikan. Kadang-kadang napa anuke mboten mampu. Mampu tiang awam kadang nggih ya ngaji salate sing genah anuke sing genah nggih akhlake diatur sing genah. Mereka masih saman warak ana rafa nasab jar nggih ngoten tok gak kira anu ngoten. Saman maca kitab keliru nggih. Wong awam ya ngrungono oh iya bener. Tak ngoten ya. Masih keliru ngoten. Jadi sing dibutuhkan nggih sesuai dengan kondisi lapangan. Kayak wong kota ngeten iki ya, ambe-ambe anu ngeten beda mungkin ambe wong desa anu nyampe noi. Masing-masing orang ya alhamdulillah kan saniki kata sing nggih arek pondok sing gelem padha ngoten lak lumayan kata saya. Di muga-muga bener kabeh ngoten lah ya. Kan ya alhamdulillah di desa ono dhewe sing dakwah, mriko ono dhewe, tengahmu ono dhewe. Sing desa kono cocok ambek Ustaz Joko, Ustaz apa jenenge? Ustaz kampunge gak cocok, Ustaz sing kampunge malah mulang di Joko guys. Niku wis ono anu dhewe-dhewe lah intine. Kita pelajaran sama kita ngeten wis ngomong wong sesuai kali anu sampean ngomongi arek cilik nggih ojo koyo ngomong ambek wong gedhe. Lah sampean ngomong wong gedhe misu-misu ngoten ya. Wong gedene ya paham wong misu iki sebagai ngene anto misalkan. Sampean nang arek cilik misu-misu. Arek cilik ketemu mak yo misu nggih malian. Ketemu tonggoe misu, ketemu anu misu. Karena diulangi nih misu. Ngoten. Dia sesuai kali akali mawon. Cuman kayak HP, anak-anak misalkan gitu. Dia saman batasi, ojo HP dibebaskan gitu. Dia saman kudu pinter, gak pinter golek info di YouTube ngonten niku lho ya. Ya apa memproteksi anak cek gak sampai ngakses anu wong gede misalkan. Soalnya HP kan mboten saged dikontrol. Kecuali kontrol orang tua gitu. Kan ono di HP niku kontrol orang tua. HP ini anak saged nyambung nang HP ini bapake. Nggih. Terus bapake soro sing dibuka nopo wae. Nah, kan saged ta kaya ngoten. Nah, kita gak ngerti nggih, tapi anake dikai HP, ya kudu golek ngerti. Ngoten nggih. Aja dibiarkan diri kita mboten ngerti. Dadi anake kan angsal informasi sesuai kali umure nggih. Mboten sesuai dengan sing penting areke meneng anteng di omah gak nang ndi. Tapi lek dibiarkan nggih. Nggih sampean ro dhewe ndek internet niku napa Mas yo kartun niku lho nggih.
paten-patenan ngoten kan ono nggih. Setik apa itu jenenge? Kayak sing gambar stickman ngoten lho ya. Nah, yo paten-pateni atau sing dingenane napa arek cilik-cilik. Gambar toilet ngoten lho ya. Ndase metu teko toilet mek ndas tok. Terus metu getene. Arek cilik niku. Jime arek cilik. Lek tiyang sepa gak ngawasi kan ya gak nopo. Ya arek cilik kan malah entuk informasi teko koyo ngoten-ngoten iki. Mandirawan ngoten lho. Gilek sama kita ya. Kayak wong alim yo sing wau niku kira-kira. Waqala nggih, beliau mengatakan juga, rahmatun tatlubuka wa rahmatun tatlubuha. Fallati tatlubuka rahmatul hidayah bil bayan wali ajliha kana irsalur rasul wa inzalul kutub. Wallati tatlubuha hiyal jannah tas'alaha bil amali sholih ala qanunil ilmin nafi. Beliau mengatakan rahmat niku ada dua dari sisi niki. Ada rahmat yang mencari kita, ada rahmat yang kita niki mencari. Rahmat yang mencari kita nopo? Rahmat hidayah dengan menjelaskan, dengan penjelasan hidayah tersebut. Niku rahmati Allah yang mencari kita. Kasarane ngoten. Nah, karena mencari ngoten lho nggih. Rahmat tadi mencari seseorang nggih untuk menjelaskan wow, maka ada nopo? Mengirim para rasul. Wa inzalul kutub diturunkannya kitab-kitab. Karena tujuannya rasul menyampaikan hidayah kepada kita, menunjukkan hidayah kepada manusia kan. Berarti kan rahmati Allah niki goleki menungsoe ngoten lho istilahnya, mencari manusianya agar manusia niki dapat rahmat Allah sing setunggal nggih. Rahmat yang harus nggih, rahmat yang berupa jannah yang dia niki tas'alaha nggih. Dia niki melakukan untuk berjalan menuju jannah niku dia harus melakukan dengan amal yang sholih. Lah amal sholih tadi saged manfaat kalau ala qanunil ilmin nafi, sesuai dengan kaidah undang-undang ilmu yang bermanfaat. Berarti balik nggih nang ilmu malih ngoten lho. Amal sholih kita niku tidak akan bermanfaat lek boten netepi syarate. Aman sholat nggih 1000 rakaat, lek gak netepi syaratnya 1000 rakaat nggih pada dasarnya padha ae enggak sholat saketan. Aman zakat tapi gak tepat sasaran nggih. Gak sesuai kali syaratnya. Sing penting lak tak kekno wong fakir ah nggih, tapi terus dikekno wong kafir-kafir misalkan. Kita mboten netepi syaratnya. Meskipun banyak yang disedekahkan nggih. Dari sisi zakat ya gak entuk ganjaran. Jadi niku rahmat berupa jannah nggih yang harus kita cari. Jangan kita niki tertipu nggih. Oh nabi niki aku wis ndonga ben mari azan pasti entuk syafaati nabi. Malam Jumat aku sholawatan nggih. Malam Sabtu jarine Pak Ustadz winginane nggih. Malam Minggu nggih jare Pak Ustadz pas ndek pengajian sholawatan. Pokok maca sholawat iki pasti dosane ilang kabeh misalkan nggih. Pasti entuk tempat tertinggi di surga terus diwaca yes goro tiangi pancet goro pancet gak sholat pancet nopo ya dan lain sebagainya iki padha ae ambek goro ngoten lho nggih ngomongnya cek mlebu surga tapi gak gelem nglakoni padha ae lek tira siung kula nggih sampean donga njaluk rezeki sing akeh misalkan nggih tapi gak gelem golek. Maksudnya ndak ada usaha sama sekali ngoten lho. Terus di kasur meneng ini. Ya Allah paring Allah kula rezeki sing kuwata misalkan nggih. Tapi meneng di kasur, di anu nggih. Nah, kayak ngoten kan nggih. Gak patut pada dasare. Nggih ndonga ya usaha. Meskipun usahae sama tuku korek siji didekan di ngarep omah, dijual misalkan nggih. Semisal lho ya. Ini semisal tok. Terus sampean ndonga nggih. Yen ana wong tuku, tak tumbas koreke. Wonge butuh korek ya tak dol 10.000 wonge gelem ya alhamdulillah kan nggih. Kulaane mek pira entuk 10.000. Nggih barokah wis gelem ndekek ambek ndonga. Ngoten. Misalkan ngoten lho ya.
Nggih, sami mawon golek surga nggih kudu wonten usaha. Usaha napa wae wis sampean usahain napa mawon sing apik-apik. Termasuk anu ya ngaji ngeten nggih. Kalau ngaji teng pundi mawon mek menawi sampean nggih. Pokok ngaji sing bermanfaat, bukan ngaji yang mengajak napa jenenge musuhan misalkan nggih. Kudu ngaji sing ngajak malah dangdutan misalkan nggih. Kudu ngaji sing ngejak ke napa kezaliman misalkan nggih. Ngaji sing ngejak teng Allah. Dengan cara apapun gitu. Teng Allah niku maksudnya mboten harus ngajine kon sing salat sing wakeh, mboten mesti ngoten lho nggih. Kan wonten andek ngaji niku napa? Lek anakmu gak gelem salat gepuken lho, kan ana gepuken ngoten lho ya. Nah, kan iso ae ndek ngaji niku ana ngengken berbuat lek kita katakan kekerasan, setitik nggih. Tapi bukan kekerasan kan, pendidikan nah ngoten niku ya. Tapi carane gepuk ngoten. Wonten sing carane niku nyuntek nggih, nyuntek homer misalkan. Wonten sing carane niku kudu dihancurkan nggih, direndam lek misalkan narkoba nggih. Narkoba sama suntek ya iso dijupuk nggih. Jek gak digunakno mungkin direndam napa dicampur lemah ya. Dan lain sebagainya. Ngoten. Nah, niku menuju ilmu yang manfaat wau. Kok ngaji sing manfaat niku dirose Imam Ghazali nggih. Niku ngaji sing dik ngajine niku nggih ngejak nang surga, nggih mencegah neraka intine ngoten. Ya ngejak apik, ya memberi peringatan nggih jangan sampai melakukan kemaksiatan. Lek cuma satu saja niku kurang manfaat dirose. Dadi yo ngejak nang surga nggih. Wis donga ngeten nggih, minjing Lailatul Qadar nggih atau sampean misalkan nggih ngaji ngeten nggih. Ojo lali nggih Ramadan memperbanyak amal selain salat tarawih nggih. Ojo lali mungkin iso salat tasbih misalkan nggih. Maca napa nggih, salat apa semisal. Dianjurkan ngoten. Tapi gak lali. Kon lek gak poso ya entuk dosa nggih. Ninggalno poso dosa gedhe nggih dan lain sebagainya. Ono ngoten ono gabungan kaya ngoten niku saged bermanfaat. Waqala nggih beliau mengatakan dawa'il hirsi ala dunya talat. Jelasnya beliau nggih tiga hal niki bisa mengajak orang niki tomak kepada dunia. Ahaduha an-nazar ilai bi'anil ihtisan wa anhu yakunu hubbul baqa' li tamattu. Yang pertama niku melihat dunia dengan pandangan istihsan, pandangan menganggap dunia niku sangat bagus sekali, lebih bagus daripada akhirat. Lele kaya ngoten orang niki akan cinta kepingin urip terus teng dunia, tujuannya hanya bersenang-senang. Ngumpulno dhuwit gawe dolen, ngumpulno dhuwit damel mek rekreasi tok ngoten lho nggih. Sekali-kali zaman rekreasi nopo ngoten lho ya. Rekreasi misalkan nang pantai nggih mungkin ono programe nopo misalkan lho ya. Lek ambek keluarga dhewe kan saged sampean atur nang pantai aja lali ndonga engko di mobil maca nopo misalkan ya. Engko di pantai kok kumpul dhisik maca apa sesuatu. Misalkan saja lho ya. Semisal saja nggih. Atau sing lintuhe ngoten. Jadi meskipun kita niki enak-enak tapi mboten lali nang akhirat. Nah, kita niki hanya memandang dunia, hanya menganggap api tok. Nah, niku bisa saja orang niki malih kepingine golek dunia tok nggih. Yang kedua nggih, ta'zimun nas li arbabiha. Yang kedua niku orang niki mengagungkan pemilik dunia, mengagungkan orang-orang kaya, ngoten. Wa minhu yakunu tafakur wa takatsur. Dari hal tersebut niku isoai tafakur nggih, saling sombong-sombongan harta, saling memperbanyak harta. Gara-gara orang-orang di sekitarnya niku mengagungkan si pemilik harta. Cuman dadi wong sugih ambek wong dipandang. Nggih meskipun kenyataane lek sakniki kaya rada ngono kan nggih. Sampeyan gak duwe dhuwit nggih ngomong ABC niku ya gak dirungokno kadang-kadang.
Lek sampean duwe masih ngomong nopo salah ambek sing anu di rumahaken saketan. Sampeyan gak duwe nggih misalkan nggih atau kita mboten gadah duwe nggih ndek desa niku sedang membangun jembatan nggih. Padahal sampean ro niku retak atau ngotok napa bahaya dan lain sebagainya nggih, rencana pondasine misalkan. Terus sampean warai ya gak dirungokno. Tapi lek wong sugih sing wara nggih, kemungkinan bisa didengarkan. Kemungkinan. Kalau sama nanti hadise Nabi nggih wonten nggih hadis yang tentang orang masuk surga tanpa hisab. Niku wonten salah satu niku sing gak kena hisab nggih. Sing gak kena hisab niku wong sing napa dihalangi dari segala macam pintu basaran. Maksudnya angel mlebu nang pintu-pintu orang. Nggih kaya wong fakir ngoten lak rada angel lah nggih. Kate nang omahe wong sugih sik menghadapi satpam dhisik nggih. Wis satpame diusir gak oleh mlebu nggih. Yen nang omahe napa misalkan ya gak diterima nggih. Yen kate nang anu padahal ya gak ngemis nggih karena sandal elek langsung diusir nggih. Pemene di luar negeri wonten restoran kudu gawe sepatu, kudu gawe anu nggih dan lain sebagainya. Jadi yang fakir ngoten lak ono sing gak oleh mlebu nang lawang. Salah satu ngoten lho ya anu sing mboten kena hisab. Salah satu tok niki ya. Selain sifat liyane nggih. Niku tirose sing angel mlebu nang pintu-pintu kaya ngoten niku. Kan membuktikan kalau yang diagungkan itu hanya si pemilik harta. Ngoten. Masih wonten tiyang miskin, tapi lek macak sugih melaku gayae kaya wong sugih ngeten nggih. Ambe polisi paling ya segan lho polisi ya. Apa ngoten ya segan kan. Maksudnya napa? Meskipun misalkan jalan iku rada diblokir, rada napa ya dan lain sebagainya. Lek tiange rada macak anu kan ya wong sing anu ya minggir-minggir dhewe atau wis monggo lewat nggih dan lain sebagainya. Tapi lek macake kaya wong gak duwe nggih, meskipun niku anake presiden nggih. Nah, dan wonge garo misalkan niku nggih pasti diusir. Nah, kalau kita ini lihat hanya semacam niku nggih, lek dadi wong sugih dihormati wong, ya wis aku tak dadi wong sugih gak usah salat dhisik, gak usah poso dhisik, gak usah anu wis pokok golek duit. Babano masih ngombe komer masih anu nggih. Pokok duit dhisik. Karena mandange engko lek aku sugih gak dinyek. Bisa niki ngono ngoten lho ya. Lek wong sugih kan gak dinyek saniki. Bagian tapi lek sugih di kampung ya dinyek tonggoe kata-kata. Wis ngoten nggih. Niku menyebabkan terlalu cinta nang dunia nggih, kepingin teman. Wa tsalits tawahumu allati wa ma fi dunya. Yang ketiga niku menyangka dia niku tidak akan berharga kalau tak punya harta. Ngoten. Dia menganggap kalau punya harta dia ini dihargai oleh orang lain. Dia punya harga. Lek duit. Prasangkae kaya ngoten. Gara-gara prasangka sing niku wau, yang syaul bukhlu wa khauful faqri. Maka timbullah pelit kali takut kefakiran. Jadi duwe gak ditono blas karena menyangka lek duitku tak tokno nggih. Terus duitku niku kurang 1 digit ambek koncoku dianggap rendah misal semisal mawon lho. Nggih cinta nang dunia nggih, cinta dunia kita damel akhirat ngoten lah nggih. Pun lali akhirat pokoke. Yo cuk me akhirat tok lek kita ngeten iki lho nggih. Kita niki nggih sik butuh dunya, aman kate mikir akhirat tok nggih angel pian. Butuh lek tiang ngeten lah betah. Kan gak mampu kita niki bahas sing koyo ngoten-ngoten niku. Wis bab sing biasa-biasa. Sing cukup napa? Sing kira-kira pas damel kita ngoten niku. Dengan gambaran ngoten. Yo kerja nggih, ibadah, yo ngaji, yo poso, yo salat, yo lintu-lintu nggih sing apik-apik. Bisa bermanfaat nggih mumpung untuk Lailatul Qadar nggih, benjing-benjing iki.
kita, sampai keluarga kita. Muga di sepuro kita, orang tua kita, dirahmati, urusan kita sedanten digampangaken, diparingi lancar urusannya, urusan kerja, urusan lintu-lintu diparingi barokah sedantene kei manfaat ini. Allah hadini kuntum sholihatin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah insana fi khusrin illa alladziina amanu wa 'amilus shalihati wa tawasaw bil haqqi. Nuwun Fatihah. Kangge Pak Sulaiman, bapake Haji Wegar. Sakit. Kalau cepat sembuh, berwaras. Keluarga kita sing sakit, kok cepat waras. Itu juga kayak Pak Sulaiman, ya Bapak Haji Wegar. Allah masbihi wa shbihim di pantang asin walaman dan tidak mengetahui amarum akan misi Allah afiat di Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim